Prapta, sebut wae jenenge mangkono, yaiku dukun sunat kang manggon ing sekitar wilayah Kalasan Yogyakarta. Jaman saiki wis ana sunat laser, ananging isih ana wong kang percaya lan njaluk tulung karo Pak Prapta. Mbok menawa amarga Pak Prapta duweni jiwa keikhlasan kang gedhe, dadekake Pak Prapta disenengi karo wong akeh. Umume sing njaluk tulung disunati iku bocah-bocah kang wis wajib sunat lan saka keluarga kang ora mampu. Pak Prapta uga dodolan dawet karo bojone ning pasar. Sawijing wengi bubar gawe dawet, Pak Prapta lan bojone lungguhan santai ning teras ngarep omahe. "Pak, diunjuk dhisik wedang kopine," kandhane bojone Pak Prapta karo mesem. Wedang kopine mantap banget," panyaute Pak Prapta karo nyeruput sithik-sithik kanthi nikmat. "Gedang gorenge, Pak," kandhane bojone Pak Prapta maneh karo ngulungake piring isi gedang goreng kang isih anget. "Wah, pas iki, ngombe kopi panas dikancani karo gedang goreng, mantap sekali," kandhane Pak Prapta karo guyu lan mangan gedang goreng. "Hah, udan, Pak?" pambengoke bojone Pak Prapta. Pak Prapta mung meneng wae lan enak-enak mangan gedang goreng kanthi nikmat banget. Tanpa kanyono-nyono, ana wong lanang gedhe banget lan dhuwur ngadeg ning ngarepe Pak Prapta lan bojone. "Kula nuwun, Pak," kandhane wong lanang iku karo guyu nyeremake. "Inggih, wonten menapa, Pak?" pitakone Pak Prapta karo kaget lan wedi. "Kula badhe nyuwun tulung Bapak kersa nyunat lari kula," jawabe wong lanang iku karo guyu nyeremake lan mandeng Pak Prapta kanthi tajem. "Benjang kapan acaranipun, Pak?" pitakone Pak Prapta maneh karo groyok. "Benjang malam Selasa Kliwon, kinten-kinten jam 09.00 dalu," jawabe wong lanang iku karo guyu luwih nyeremake maneh. "Oh, inggih, ingkang dipun lenggahi pundi, Pak nggih?" pitakone Pak Prapta karo wel-welan. "Griya kula celak gumuk mrika, Pak," jawabe wong lanang iku karo nyeremake lan nunjuk neng arah gumuk. Pak Prapta lan bojone banjur ndelokake neng arah gumuk. Bebarengan karo iku, wong lanang gedhe dhuwur iku wis ilang lap ana ing jero petenge wengi. "Hah, tamune mau ning endi, Pak?" pitakone bojone Pak Prapta karo kaweden. "Wis ayo mlebu lan dikancing lawang iku," pangajake Pak Prapta marang bojone karo mlebu neng sentong lan banjur turu. Malem Selasa Kliwon, Pak Prapta kepeksa nyapake uba rampene ning jero tas. Pak Prapta banjur pamitan karo bojone. Pak Prapta mung mlaku tumuju panggonane kang duwe hajat tetakan. Udakara wektu, Pak Prapta wis tekan ning gumuk. "Monggo lajengan pinarak teng griya kula kemawon, Pak," pangajake wong lanang gedhe lan dhuwur iku karo guyu medeni marang Pak Prapta. "Wah, omahe gedhong magrong-magrong," batine Pak Prapta karo mlaku lan ndelok kiwa tengene kang sarwa mewah. "Ah, griyane wangi, kembang kanthil nggih, Pak," kandhane Pak Prapta karo narik nafase. "Niki larine sing ajeng disunat, Pak," panyaute wong lanang gedhe lan dhuwur iku karo guyu nyeremake lan medeni.
Pak Prapto banjur ngayahi pakaryane. Udakara wektu Pak Prapto wis rampung anggone nyunat lan nglebokake uba rampene ning jero tas. Wong lanang gedhe lan dhuwur kang ana sandinge Pak Prapto iku banjur mantuk-mantuk lan mesem seneng. Matur nuwun sanget nggih Pak, lan iki kagem Bapak, kandhane wong lanang gedhe lan dhuwur iku karo ngulungake lembaran-lembaran duit 100.000. Wah, matur nuwun sanget ugi, lan sekalian kula nyuwun pamit nggih Pak. Kandhane Pak Prapto karo nglebokake duwite ning jero sak klambine. Nanging nalika Pak Prapto mlangkah lan metu saka omah gedhong magrong-magrong kuwi, kabeh wis malih dadi peteng dedet kang ana mung gumuk lan wit kembang kanthil sing gedhe.